dulur-dulur kaya mangkono mau penampilane jatil-jatil kinarya pambukane ketemuan ana ing sore iki lan ora lali kanca-kanca saka Singojaya saka Grogol Wilujeng Rawuh ugi boten kesupen panjenengane bapak saking Forkopimda Sawu saking Babinsa Babin Kamtibmas ingkang wonten ing sonten menika ugi saged rawuh ana ing daleme Bapak Kipriyanto Mas Abimanyu mriki. Muga-muga kanthi donga pangestu saking para dulur-dulur, para pinisepuh sing wis rawuh ana ing sore iki tenang Mas Abim usahane ana ing Jakarta tansah dipunparingi lancar lumantar donga panjenengane tansah ginanjar rahayu lujeng lumantar AMD SES ingkang wonten ing Jakarta. Ngono lho ya. Iya. Lan uga perlu sampeyan ngerteni kabeh ana ing sore iki disengkuyung saka nugrahan audio dulur dhewe Mas Ipul sing dikongkon nyenengne para kanca lumantar audio kanugrahan. Mula sepisan malih ngaturne Wilujeng Rawuh Wilujeng mirsani kanggo dulur-dulur ana ing Kalisaba khususe Grogol umume lan kiwa tengene desa Grogol sing rawuh ana ing sore iki. Mula penampilan sateruse ayo padha ditonton piye kridane saka AMD SES Ponorogo. Ora lali iki didukung seniman kondang ayo kadung kene bengok gamelane ngerokok. Iya lah ngalih kenonge malah ditinggal ngerokok ngalih. Yo jan orang delok aneh. Pak Maji kadung ngangkat tangane lah kok senonge ngalih. Ayo Maji pisan gas AMD SES Ponorogo.
Lur lan perlu sampean ngeruhi yen ing sore iki sing ora kober nonton langsung ning gone Pak Kipriyanto iso ndelok ning YouTube sing sawalah sawijine saka Mas Agung Panjalu channel. Liyane sepurane lur ya ora tak sebut nih soalnya ora ngerti aku. Ngono ya Mas Agung Panjalu channel sampeyan delok ning kono terus dibantu di subscribe di subscribe di like utawa di komeni piye apik eleke ngono dibantu lur ya. Ayo lanjut. Rujak dondong. Ayo maplok diajak berbondol. Ayo pun. Ayo dia Wangi